Halo Lur, iki kabar iki ya. Dino iki arep ngirim iki lho. Gitar Marvel buat pemula iki lho, Bro. Cah. Sing gue baru-baru belajar gitar, sing pas-pas wae. Iki Marvel. Nah, gitar iki arep dikirim iki lho. Sopo iki jenenge? Wah, Mbak Putri Anissa. Alamat iki Dusun Pandan RT 2 RW 2 Ampo Bengi. Ambuten Tengah, Kecamatan Ambuten, Sumenep, Madura, Jawa Timur. Wah. Sukses nih, Mas. Ini gitarnya ya, tak cek sih. Ini mau disetting karo Mas Denis Tan. Asik. Tinggal di main kewe. Oke. Okay. Suka lagi. Oh, ya wes lah. Nek suaranya kurang enak, ya wes dimalungi wes. Yeah. Oke, okay, enak banget. Oke. Okay. Aku sing ala emo mundur timbang loro ati bao ya oh wong kowe wis lali ora bakal bali pari pasan awak urip kari balo lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu rapi sopi suka tekiwa. Mbak Anissa ini gitarnya mantep sih ya. Iya, buat ya, tidak genjreng ya. Sono terus rutin, nggak bisa lain kayak bengkok, bisa di setelmennya. Tinggal puter, gue kunci L. Mantep buat Mbak Putri Anissa. Oh iya, jelali ya di sub apa di like karena subscribe Denny Stone. Yo di follow bareng lah Instagramnya Denny Stone. Denis Tun. Kalau meme pesan, yo cepet bikin nomornya 0857705777. Anjir apal. Oke, Cis. Yo. Yo konsultasi wae lah. Iya, dadah. Arep takon-takon to yo. Ya ora dijawab. Arep tuh, kan arep takon-takon iku nomornya yo. Siapa sih? Ayolah.